Tumapak ing padha Nurwirata
apik banget ana subuh iki sampean kabeh bakal tak
awas. Oh iya. Awas. Korban selanjutnya Dokter Enggar. Vaskus pertama. Vaskus pertama. Vaskus rujukan. Ya. Pelan ya. Sotet, sotet.
dibantu. Ayo. Ah, Lancenis. Oh sekarang Mas Anang pacarnya Mas Sontet. Oh, ternyata Anda ya. Ya. Sedaya warga dusun Susukan 1 Marga Katon Segan Sleman Ngayogyakarta Mekaten pasugatan kula sak kanca Mbok bilangipun kula sak kanca atur panglipur kathah klenta-klentunipun kathah tindak tanduk kirang trep kirang nuju prana saestunipun sing lumuturing samudra pangaksama. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap, selamat sedayanipun. Akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu.